Ayo Mbak E masih sini semua. Rezekine untung-untungan nasib ape duit kantongan lagi apes petengku krasa kroncongan iki tukang tambal ban uripe dalan-dalan golek pangan duwe sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan. Pan pecah wah iki mesti rezeki teko majadar pan pecah meneh isih esuk rezekine tambah numpuk kowe tambah numpuk kowe tambah numpuk kowe tambah numpuk kowe tambah numpuk. Sekar budaya pancen oh yeah. Artanto aku iki tukang tambal ban uripe sandalan-dalan golek pangan duwe sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan.